omah kowe, Pak. Ana kowe. Nang ndi tekumban? Esok-esok marakno aku emosi tok ae. Sampeyan kowe iku nek golek bojo, aja kaya Pak Am ngene iku lho, Dok. Uripe mundak lara kaya aku ngene iki. Kek kok pewah apa nah le, Pak, Pak. Mana lho njang megawe? Halah-halah. Mbok banyu barang. Aja muke terus sabu sake bapak. Kok ora sake? Kono-kono lho. Ndak becak kono. Aku ora ngurus ya, Pak. Ada ikan meh udan, ada panas. Butuhku kowe ngekeki aku duit. Kok wis ora sae ngati-ngati kono lho. Ndang lunga. Aku iki butuh duit, butuh ku beras. Iso e wong lanang kok iso e. Ka iso golek duit. Aja mung lah kowe nek ora duit.